Aduh. Sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekeli aku. Ora iso. Nyepelke. Nami Begawan Durna kok ora iso. Kok Prabu menika sampun nganten menika. Nyepeleke ora. Weh, setan tenan kowe. Lah ditendang kok ngendani. Mana aku kecemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsuh Senopati Ndorowati ora iso ngerampung arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Peleke. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Aku cara guyu setan kowe ah. Aku cara guyu ta kowe? Ora apa mau nangem ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul pendhita kaya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Aku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya nyuwara. Balekke. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Werkudara. Durna bapakku piye? Janaka Kula wonten maring adhawu bapa penemban. bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndorowati. Yen anak Prabu Ndorowati kelakon dibondo, diaturake marang Begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantun ugi kula bapa penemban kula ugi sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndorowati swala ora gelem tok boyong, Aku ingkang bakal ngruda pariweksa. upamane ana sing betengi anak Prabu Ndorowati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh nayaka Ndorowati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndorowati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndorowati aku nggawa matur marang sang anak Prabu Ndorowati. Yo Durna bapakku ayo tak dherekake. Monggo bapa menemban kula dherekaken.
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra palelumut ambra kanggeng hawita denceng-dencengan niwang sukmana madina wing ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara nun sewu Koko Prabu adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ndorowati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna tak tampa adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti kalawan Kakang ora liwat Pudyastawanipun Kakang Tambanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun Kakang Pate Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndorowati Koko Prabu nggih sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu Kresna wonten paring dawuh praptanipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina lho keplajar saking negaring Ngastina ya sababipun menapa jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negaring Ngastina Kresna kowe tak kandhani ya Yai wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndorowati tata samapta ing gati sawiga ing diri menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna Ngastina ngurung jagung wiring kuning Ngastina ngurung jagung wiring kuning mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen to ana rembug ing pigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa Koko Prabu menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau ya bener ning niki ora bab perkara Werkudara Suwita marang pendhita mau saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa. Dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa kuwi ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, "Dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun?"
akeh-akeh nggone matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna Margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lha kejaba mung adiku lanang Durawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna iki udu bab sing entheng nanging perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para sata Kurawa, gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum. Yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa ki dudu utusane adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Jati. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina Kresna. Tansah marparing sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Dereng paripurna sami mbawacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara miwah Raden Janaka kagiat kadrukasan nata Ndrawati wau. Susu angin ngendi gone mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Ndrawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandha blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela. Tansah pinaringan ing kawidatan ing sambi kula sowan kula nggir. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya, inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidatan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanono ya, Dimas. Inggih, kula pun dinggo jimat. Bathara Wilujeng. Oh, inggih, mbok ampun kados ngaten to, Ngger. Wong sing jeneng Daya kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ki syukur. Oh nggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yayi Prabu Ndrawati. Sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki ndak tampa. Senjaki? Aku kok ora tok bageke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku.
Bapa Penemban wonten dawuh nggih. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Ndrawati? Menika ngaten nggih, nggih. Saman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kaliyan Janaka. Ing anak kula Werkudara kaliyan Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kaliyan kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten nggih. Werkudara kaliyan Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to nggih, gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jenyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabdaing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka. Menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawipun setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek nganti si Adi ki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentala, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa wurunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndrawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gedomong. Gedomong, syarate loro ya. Oh nggih, kula badhe matur Bawa Durna ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iki menika Nalendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndrawati. Ing angka kalih kedah syarat srana inggih menika suwun Semar Bathara kedah dipun bonto wonten negaring Astina. Mangke rumiyin. Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, nggih.
Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjanipun rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Nger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Natandrawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Natandrawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Natandrawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Anggeripun kula mboten tumpun-tumpun lho, Nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bawahku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Ning ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming Natandrawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Natandrawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimbal mancan-mancan dunan cungkul mana jajah mana jamaah beberan sampai turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring
angkara murka ning jagat iki. Oh, kaya ngono. Sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelang kuwandane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manuman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu singkirke. Iki Setyaki. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Koko Prabu nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan wonten ndi? Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi wis ora apa. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, Nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestakaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika ngestakaken dawuh. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampeyan ora dibondo kok bingungi ngopo? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicuk-icuk Setyaki titenana. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki.
apa-apa ngene aku. Modar. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Kok Prabu Kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhani. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja lunga. Ya wis aku meneng. Ing krunguku ngono kok. Kok Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Wah, aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kok Prabu. Kondur mriko. Omoh. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wantun. Wani, cangkel lelek. Wani. Wantun. Wani tenan. Wantun. Oh, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepete. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil, ngono. Inggih. Ya iya. Rumangsaku kok kaya bentuk tutup to. Kok Prabu lenggar ada mburi? Yo. Lho, uriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mungsu wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Iya wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok kowe. Kathokan wus. Ditonton wae yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Sah 850 sah lego setan tenan kowe kowe ditendang kok ngendani mana aku cemplung jugangan menungso ora tataran isih nyuwara ayo gage boyongan Ratu Ndarawati mungsuh Senopati Ndarawati ora iso ngrampu kok arep boyong Ratu Ndarawati. Kamu apa? Wah, lek. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndarawati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe? Nyepelekke ora. Werkudara guyu setan kowe ah. Werkudara guyu ta kowe? Ora apa wong tangeme ditutupi ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndarawati. Sita gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara.
Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak tunggu bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep kok kon nyekel aku? Ora iso. Nyepelke. Nami Bendrawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjute turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lha terus lenggah. Werkudara. Iya. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku Werkudara. Oh, ngados saka negara Darawati dhisik Werkudara. Aku junjungan aku gendongan Werkudara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh Werkudara. Kelaman menika kula kinten mboten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndrawati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndrawati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndrawati kula nyuwun tulung Ndrawati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya.